maju. Hadirin Morigalo, generasi Cangganong Ponorogo, Sinuman kang tansah sigrak ing sabedina siaga ing jatine Selirya Ponorogo. Maju sing arep dhewe maju le iki sapa ki Bayu iki sapa ki masalah ayo le ya saking Surabaya sing asli Ponorogo Kang Leke mbok menawa wis nggene Kang Leke ngendikane Lawudi tak suwe ndika saged mlebu ing kalangan Kang Leke. Pundi Kang Leke lek wis nggene ayo Kang mlebu ing kalangan. Sautone, saugulene kuwi pisan ae tak sawange sing telu. Pisan ya. Totong nggih, ndung Rian ya. Ditoto pisan-pisan tok. Ya. Gek gantian sing gerang. Wes, ayo mulai. Yo, pisan-pisan. Pinarak sing lagi. Oh, jeez.
sing cilik ditake pisan. Sing cilik ditake pisan. Sing cilik ayo. Sing cilik ditake pisan. Ayo cilik. Wes, ayo. Hei, dah. Terus, hop. Ayo, le. Bon, ayo. Awas. Orang lain balik kulon. Stop. Tengkono ae. Segini di sinus. Benda cepet. Tak kene. Ayo. Segini di sini. Ayo. Hop. Hop. Hey. Hop. Hey. Hop. Hop. Ayo. Ayo kene. Ayo. Kene. Lurus kita. Ayo kabeh, ayo. Stop dulu ya, jemaku. Ayo terus. Ya, tepuk tangan nih. Stop dulu, stop. Nyuwun sewu, tekake begini. Yo kakang aku lagi asri kunden. Pro maestro nih. Maestro jangan katuran rakyat bangsa gunakan ya kayo pinara tepuk tangan nih hei neroke kok kono ae matur sembah nuwun. Ya. Matur sembah nuwun Kang Lele. Panutup ya di panutup. Ya.